Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih malih kalian kawula wonten sedaya channel. Dalu menika saking kula grup paguyuban kesenian kuda kepang Wahyu Putra Budaya badhe review masalah babakan kuda kepang. Menika monggo dipun pirsani sareng-sareng kalian kawula wonten sedaya channel lan sesarengan kalian paguyuban kesenian kuda kepang Wahyu Putra Budaya saking Desa Wonokriya, Kecamatan Gombong, Kabupaten Kebumen. Monggo. Oke lur, pembukaannya biasa Mbah Gundul. Aku ora bisa kayak ramaku lur, ora bisa tiru bahasa apa Jawa halus. Oke, wong tak ceramahna nggo bahasa ngapak. Wengi iki sedaya channel arep review atau apa? Unboxing ora dipaket ya. Review Black masalah babakan Black ya, Be? Iya. Ya. Oke, sing di review pertama ge masalah Black sing di review pertama ge Black anyar ya wingi sing urung suwe sing wis nang vlog ya, nang vlog sing bakal diupload ya dinake diupload meke ya di sini Bang. Oh, sing lawas hit. Oke. Oke lur, ke Black pertama kali sedurung duwe gamelan duwe Black sih tipe. Iya. Masalah kayak nyong. Aja. Bisane nyong pesen Black iki maune nyong ki seneng utawa demen nonton Black iki kuwe. Asal mulane nyong kuwi maune melu paguyuban Black Wanakriya sing arane Ras, pimpinane Mbah Mangun Sayat Swargi sing neng Gang Kepodang. Kuwi Black Wanakriya sing tuwa dewek iki. Aku melu nang ngene Kaki Sayat maune Mangun Sayat. Dadi aku siki kepengin dirikna kesenian Black sing ateges kowe garap nguri-uri budaya kesenian kuda kepang utawa kuda lumping utawa ngerbasake nene kuwi jaranan iki kowe lho cah. Dadi aku bisa ora bisa kepengin duwe dewek, duwe grup dewek. Dadi aku bisa ora bisa kuwi pesen Black aring ke Jawa nggone ulit-ulit iki kowe. Oke lur ya tak jelasna lebih dalam sing nang komentar gawene takon sing barongan masalah barongan gue Mas Sempono Panjul. Halo Mas Sempono. Mas Sempono ya. Halo. Aku disit ke tau melu Black Gayam. Sedurung aku melu ke malah bapakku disit Black Gayam. Generasi kepira Be? Alah ya sembuh turun temurun ki sing intine kuwi aku ki demen iki lho. Demen kesenian kuda kepang utawa Black kang basa Kebumenan. Aku melu nggone rombongane Mbah Mangun Sayat Swargi kuwi sing neng Gang Kepodang omahe tapi Black kuwi asli Black Wanakriya kuwi jenenge Black Ras. Siki jenenge Black Ngisor Gayam angger Ras kuwi rukun agawe Santoso kuwi Black sing tua-tua gemien iki. Aku melu ngrombong. Lah siki aku kepengin nguri-uri dewek utawanya kepengin dirikna mandiri kesenian kuda kepang kuwi men aja kasih punah iki lho. Dadi budayane awake dhewe sing seneng Black kuwi men aja kasih punah tapi kesenian sing istilah seni sing sehat iki lho. Sing positif lah ya, tidak di iya, luar. Iya iki maksudnya. Orang nang luar garis besar Black lur. Ya. Gue aku duwe darah seni malah ketbian Mbah siapa Pak Mbah Aung ya, Mbah Ijan ya. Ya. Kowe ya Duwe darah seni ya. ya anu duwe turun temurun ke duwe darah jiwa seni iki lho cah. Makanya tekane Singgi kayak temene Black ya, makanya tercandu ya kayak dimbarang itu ngilur. Kowe dhisik nyon tau melu Black Gayam, sempet tau melu lah, sempet nguri-nguri Black Gayam, terus selepas gue aku mandan vakum suwe ora iya ujian sekolah sebagainya ora tau melu nganang ngene dan akhirnya bebeh duwe
cita-cita keinginan ngurupna Black dewek. Nah, tak takoni pertama pertama kali kan duwe Black. Nah, selepas duwe Black ya kan pertama kali ya. Ya. Terus pesan apa maning baru ya? Ya pertama aku duwe cita-cita sing sepisan eblek. Sedurunge eblek barongan. Nah, gue lur, semas sempono panjur gue barongan gue pertama kali. Barongan pertama kali aku duwe kowe pada urung lahir. Dadi anakku sing pertama nembe lahir umur pira ya? 6 bulan aku terus gawekna eblek neng Salim. Barongan. Iya, oh ya, barongan iki lho. Lah Barongan. setelah barongan dinggo nang kanan nang kene menglang-lang buana. Terus aku kepengen duwe paguyuban dewek ya cita-citaku kelaksanan dadi aku pesen eblek neng Kejawang ngene ulit-ulit Nembak jolet. Kuwi sing pertama. Sing pertama kali ya lur. Selepas duwe eblek, babe gue sempet pesen gamelan karo Wilan ya. Tutu dadi kepang terus aku gawe klambi. Oh, gawe klambi Ya, disit lur. gawe klambi seragam, sawise gawe klambi seragam kumpul. Aku terus kepengen cita-cita apa ora kepengen ngetekna eblek dek dadi aku pesen eblek iki lho urut-urutane iki lho. Pertama dadi sedurunge duwe barongan. Barongan. Iya, urung lahir malah. Iya, kowe urung pada lahir. Terus aku gaweni klambi karo jahitna pesen kepang neng ulit-ulit Kejawang rolas sing rambutnya tali rafia sing kriwil kayak rambutmu kriwil. asem Ah. rambutnya tali Iya, lur. kue rambut Terus jalanan sing model kayak ngone arum apa ya, kue rambutnya ya putih. Pokoknya tali rafia. Terus selepas kue kepang urut-urutane. selepas kepang Ya kue mau gamelan kudu klambi. Oh, klambi. Nah, klambi aku terus munggaing pikir kerentek ngati kepengen duwe kesenian dewek men kowe aja pada lunga-ngana-ngana iki lho. Sing kowe istilah ora lunga-ngana-ngana men kancamu pada ngene gantian. Lah aku terus pesen gamelan ya juga nang ulit-ulit ya kae sing nang gudang iki gamelane iki. Terus aku takon karo Kasum. Kasum kae nggone ketuane eblek ngendi Jatinegara. kok disit be aja didip kae. Nah, wis lepas pesen gamelan. Terus kan pastinya ora gamelan kan ora mungkin seset babe tuku. Ya. Nah, pertama kali duwe apa? Ya kayak rancakan kae sing nggone ulit-ulit. Maksudnya duwe apa? Maksudnya duwe temung apa saron Ya apa? 6 balungan. balungan Ya ya? 6 kowe Temung, anak temung, sendok, pelok, pelok, slendro tok. ke seset-seset ke nggo balungan sit, jere. Terus nggo saron rong pangkon ya? Rong set ya? Ya ora sekae lho, cah Nah, iya, rancake pilang rancak 6 iku. 6 dadi slendrone slendro Wis pokoknya temunge. Seset-seset Iya, pelok 6. slendro iku intine iku. Nah, iku Kowe burung dicet, isi dicet. gundulan iki isi wesi. iya isi besi. Tapi ya nyun sewu nenyong ya urung bisa perunggu tapi namung penunggu ya wis alhamdulillah nyong diparingi kayak gini Gusti Allah bisa nukokna seperangkat gamelan karo kowe kabeh sing intine men bisa budaya kowe maju lancar iki lho ora punah ora ilang iki men kena nggo gendingan iki lho. Anu ke masalah babakane Black lur tekane gamelan. Anu gamelan ya juga urung di review lah. Kembe Black sing enteng-enteng disik lah. Wektune rung ana. Oke, munggah mengeblek, munggah gamelan selama berdiri ke wis tau pentas urung bae dewek bae. Ya maksudnya pentas yang Jawa kuwi ya nembe sepisan wingi ning Sidayu Balai Desa Sedayu kuwi sing intine dalam rangka bangun anu desa Pancasila. Kuwi nang Sedayu nang Balai Desa Sedayu wingi ya alhamdulillah ya lancar waras slamet kuwi. Ora ana halangan sawiji apa anggene dewek pentas nang kana ke grup paguyuban kesenian kuda kepang Wahyu Putra Setia Budaya intine. Oke. Pokoknya masalah pertama Black wis
tekan semene disit ya lur ke punggul disit terus dek kan mau judulnya review kepang perbeda apa awal mulai Black ya. Wis ke lur ya Black sing lawas Eblek nggo jogetan nggo jogetan utawi ya. beksan utawa tari, nggo Tari. tarian iki kuwe. perorangan ya. Iya, perorangan. Nek kie Black jaran dawa nek nyong ngarani lah. Nah, ke eblek jaran dawa ke sing dimaksud tekan paguyuban kesenian Kang Wahyu Putra Setia Budaya kowe nggo joget variasi lho. Iya, joget. Kepedi. Cah. Nah, nek masalah Black jaran dawa ki adi sing ngerti sawo. Oke, pokoknya eblek tugel utawa eblek buntung ke isine bisa ya kabeh metu lah wayang intine bisa 6, bisa 8, bisa 7 Bisa kayak gue. 10 kabeh Bisa intine. bareng-bareng angger sing eblek kiye kan ming Perorangan, wong siji wong siji, gue. ki eblek kiye. Angger kiye eblek kiye ke apa sing nunggangi angger kiye ya angger kiye bisa diomong lanang ya bisa diomong wedon tergantung sing nunggangi iki lho. Iya, sing nunggangi, Ki sing nunggangi angger sing nari wedon ki bisa diomong eblek wedon. Lah Angger angger sing eblek nunggangi kiye lanang. sing nunggangi lanang ya bisa diomong eblek lanang. Masalahnya bisa diomong lanang wedon ki tergantung sing nunggang iki. Sing nunggang lanang ya eblek lanang, sing nunggangi eblek Wedon, wedon ya eblek wedon. wedon ya kuwe. Lur, Wis iki bae nah. ciri-cirine. Is. Lah angger eblek kiye buntung kiye Lanang lanang wadon, wedon isa Oke. nunggang. Tapi ya aja diomong eblek waria iki lho. Kayak black multi apa multi ya multifungsi lanang ya. wedon dadi siji wong 8 ya ora masalah iki kowe kayak black bisa lanang bisa wedon tapi kudu black waria iki lho iki kaya gue intine iki nggo joget kreasi Joget tok men kreasi. kepriwe ya men ana perkembangannya lah ora men monoton black siji tok kowe dadi sing nonton ya men wah main temen ya iki Temen. lanang wedon pada bisa nunggang eblek kabeh bisa Rame-rame eblek-eblekan ya. kabeh kaya gue Lur nah. Kayak masalah Black wis tuntas ya kat gamelan, kat barongan kayak nek barongan urung beber kabeh sih, gamelan ya urung beber kabeh. Terus iki meng kon kayak inti cerita pesan jaran dawa, pesan jaran dawa alasannya pesen jaran dawa gue aku terinspirasi lah gue inspirasi aku kan menunya gagrak wetan alias gagrak kejawangan lah wetanan nah gue yang terinspirasi Black Mbah Almarhum Darsono terus Rasa Jati Birowo gue terus Arum Budoyo ya kabeh lah sing tahu tak konten nang nyong gue jadi menginspirasi nyong gue nganakna jaran dawa gue kayak urung suwe kisah ya ana lur kisah jimot kie mikir kie karo bocah kie kepede tak takoni nang nyong ya sejak semua cekel mik oke nah kayak kisah babakan Black babakan gendu-gendu rasa bocah kie awal mula bisa duwe kie dek biyen kan nyong jimot karo kowe ya kudu jimot takon ya takon disit iya urung duit ya urung duit Iya nih. awal mula bisa nek duwe pemikiran kene kok pemben Dik apa nu kone ramane ya mbiyen ya kone bobe ene lho kon takon ya Biyen ya. Sore-sore. Biyen sore-sore. aja ngomong gabut Ora. Sore-sore nyong mene mong kiye mong omahe. Kiye Lukas, Babe. Lha kowe cerita-cerita terus pengen tuku kepang rencana. Terus aku karo Lukas mung ke Jawa ngene Mbah Joret kowe. dina dinamik. let dinange suke ya Iya. siki sore tak cerita dinange suke dek mengana ya Iya. jangan mengana beda wek niate takon ya Takon sit. takon disit iya ya dek sasar Dik sasar apa ya mengumahe ning Lalen lah. dititokna nang warunge Iya, kesasar. iya kesasar terus takon jadi pertama takon dek mung wong loro ya wong loro kaya nu wis gawe duita ya lho nyong karo adik mengana kaya wis garep pesen temenan kowe kantong kering ya Tong kering. nah kepede awal mula mengana kepede dhewe guru ngerti sing jenenge Kejawang ya Burung ngerti ke pertama kali ke Jawa. guru ngerti sing jenenge Kejawang Seruweng guru ngerti ya Burung ngerti.
paling aku atuh kowe dolan meng Karanganyar paling. Paling mau kumbang. Nah, kumbang ya. Ya lur, ketemu kumbang. Nah, wis gue daek balik Dik. Wis entuk informasi semene, carane semene. Gue pun dewek orang nggone Bajole tek ya. Sempet menggone Pak Kijo. Kijo. Karang Kemiri terus lore Ngone maning nek. Pak Yanto sing gawe jaran dawaki ya. Nah. Gue sih mengono kok sing takon ya. Kok sing duwe kaya Ya, apa? inspirasi mengana. Iya. Mone aku bingung lur karo babe apa gawe jaran nang ndi. Soale pas mbiyen nang gayam gue babe gawe kepang gue nang ngene sapa Beh? Ya asal mulane nyong gawe kepang kuwe neng gone ramane Pak Tulasno tukang kendang kang gondang ya kuwi sing jenenge almarhum Mbah Kaki Nawiarjo. Kuwi pertama kali aku gawe kepang nang kana kuwi mentah regane sing murah. Kuwi nggo rombongan eblek Wonokriya sing arane Ras pimpinane Bapak Mangun Sayat iki kemien. Ya karo sekolah, bali sekolah ngana medhuk sekolah bali mone Kaki Nawi jenate gawe kepang tapi bentuknya kan ora kepang iki ya. Bentuknya kepangnya mandan kan wetenge mandan gede iki lho. Tur rambutnya ora kaya kiye, rambutnya duk karo Kaki Nawi. Rambutnya kayak gini. Nah, Ming gari tergantung sing pesen. Iku kemien arep mentah apa garep mateng sing masalah sing domong mentah kowe isih urung dicat, urung dibatik iki urung wujud kayak kiye ming wujude kepang tapi kepang model jaran tapi urung ana sikile, urung ana cangkeme. Kowe mentah, angger mateng ya wis kaya kiye ming gari nunggang iki lho. Ming regane ya beda memang antara mentah karo mateng. Angger sing jenenge mateng wis dicat kan modalnya nganggo cat iki. Dadak ngecat angger mentah kan ya gundulan lah kayak mentahan lah. Dicat dewek. Iya, dikombinasi, divariasi model apa iki apa dawuk, apa ireng, apa putih iki we. kue lur sing kepo karo bentuke eblek babe sing pertama kali tuku apa sing eblek nang gayam gue ana contone nek eblek nek ora nang eblek kepodang nang eblek gayam sing lawas tapi nek ora ngesuk tak review nang nyong. Nah, cantumnya ya. Oke. Nah, ya. Terus lanjut deh. Setelah tiga pengrajin gue dek apa? Gerbukan tuku nang ndi. Terus Lukas cocoknya emang ke Jawang gue nih Bajolet. Terus pesan rolas kepang ya? iya lo kepang. Iya gue sing diomongna babe mau sing 10 rambutnya kayak kie sing loro rambutnya duk warnanya warnanya abu-abu. Ana gue jaran warnanya abu-abu. Gue nggak ngapa gue di sing abu-abu gue takon babe bae kepriwe. Takon babe nyono orang Gue kuat takon. Kepriwe beh anu kan sing 10 kan jarannya ki ijo, nggo penari rambutnya kreasi iki lah. Lah kuwe ngerjaran sing kaya kiye iki jaran sing nggo joget, nggo peksan, nggo nari. Lah kae bukane tek pisah kuwe jaran loro dawuk rambute duk. Kuwe istilahnya anggenang kanak-kanak kuwe mesti ana pundene iki lho. Punden kuwi maksude sing nggo luhur demenane kaya kuwi dadi ora medun iki, ora sembarangan iki lho. Dadi umpama angger ana luhur sing rawuh, ya kuwe mau jalukane jaran dawuk dipinangkani iki lho ora sembarangan iku we. Angger sing kaya iki kan dienggo umum iki. Bocah-bocah sing mendem temenan apa mendem lomboan iki wae sing kaya iki tapi angger kaya nggo punden iki, nggo pokok iki lho. Maksude Ya tak terang lagi sing jenenge punden kayak nggo sajen dadi tutu anu syarat lah ya. Punden kuwi pokoke sing di hargai iya sing disanjung iki maksudnya udah disembah iki kowe iki nggo kuwi tok lah nggo punden kowe nggo pancer iki udu sing disembah ning awake dhewek nyembah ya karo Gusti Allah kowe punden kuwi nggo pokok iki Waduh. Babagan eblek loro gue kok disertakan foto lagi. Nah, setelah proses beberapa lama terus akhirnya pesen ya di Pesen
pun dewek karo babe mangane ya. Ora babe, Karo babe, karo Singgi ya wong papat ya. Singgi. Nah, Urung karo satria ya. burung karo babe. Ora ya kowe ya. Pokoknya pesen karo babe. Pokoknya pesen lah bareng-bareng, seringnya bareng-bareng sih. Nek sing gamelan karo Satria ya. Iya. Karo Mas Satria sing ngechat barongan lur. Sing wingi di interview Q&A Black Sidayu nah kowe wonge. Kadang ora karo helm. Nah kowe lur sing kowe pas pesen proses Black sing dia nah wis kan setelah lama kreasi ya kit maju ana sing jenenge jaran abu-abu arane apa? Dawuk. Abang kembang asik. Kayak mukanya di anane sengkreng kayak ngger wong gemingan kayak nang angen-angen kayak kaya wong nunggang jalan wis sengkreng. Lha ya kayak nganggo kepang biasa nek wong siji iki. Kok sing burine sing wayang-wayang burine